Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Kae gur makelar. Makelar wo mangko iki guntinge landhep tenan iki. Ora mung gunting kuwi apa peso cukur. Cilik ning Cus. Cilik Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia, kula suwun kalih taun ingkang ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah kowe golek pacaran malah ngelek-ngelek aku ora. Kusik kusik kusik. Piye? Kowe tau nek makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku seorang Kok ora dalang. menurunkan? Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin? Apa kowe arep garengi dhewe? Loh, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Heeh ya. Wong iki ora ana apa aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Deloken to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak De. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ewangi ning kuwi padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngilani? Mulane jenengan lah artis. Nggih. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya laris awake saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa sing bener. Pak iya. Dalah. Ah, ngono lho. Nyuwun tepuk tangan yang meriah, luar biasa ini. Oke. Pripun sampun terang dereng ngriku? Nun. Dereng. Mpun apa dereng, Pak? Dereng, ampun dipaido. Udan niku saking banyu, banyu niku penguripan. Muga-muga niki dipun ijabahi dening Gusti dados penguripan ingkang sae kangge warga masyarakat Kemiri sedaya. Nggih. Pripun, Mas Gareng? Nggih niki sik. Niki kajenge ketok kula tak munggah sik. Nggih. Nah, ngeten nggih. Cetha niki cetha. Cetha. Nggih nyuwun pangapunten. Saderengipun nggih alhamdulillah puji syukur saged sowan mriki malih, Mas. Nggih. Wong nyatane nggih pun wungsal nggih kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sowan mriki sareng kula. Kaping kalih ning kula nggih ngemutaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih, hitungan Jawa niku kudu genep ping 3, Pak. Lah telu ki napa genep malah ganjil no niku? Lho nek yen wong Jawa ki hitungane ganepe ki ping 3. Nggih. Ora angka ganep ning hitungane ganep ping 3. Heeh. Bener. Nah, Saya-saya Pak Lurah Pak Nurdianto menika sampun 2 periode, insyaallah. Nggih. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk 3 periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun tetep guyub rukun, mboten namung ping 3 ning marambah makaping-kaping anggenipun nguri-uri lan ngurip-urip budaya wayang. Ngaten nggih ning niki jenenge tontonan mboten bobor yen cara Semarangane. Nggih. Niki masyarakate sing rawuh mboten mung penduduk utawa masyarakat ning desa Kemari niki. Kemiri. Apa? Kemiri. Kemiri iki yen penduduk kene asli iki desane Kemiri. Aku kok Semarang rene iki Kemari. Oh iya. Maksa plesetan sampean iki ora. Iki dadi melune lak kecamatan Buburan to iki. Nun? Kecamatane Buburan. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur iki padha wae. Iya. Iki wah luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda tahun sing kepungkur 2 tahun kepungkur. Leres. Wah aku ki nganti meh lali yen tau ditimbali rene. Wong duwite ya wis entek tak nggo mantu. Iya. Mosok mantu entek, kudune bathi lek mantu ki. Aku ngerti watakmu angger ketoke sepi job mantu undangan ngono. Wong mantu kok proyek. Mantu ki nawaitu ibadah. Heeh. Nikahake anak, ora beda kaya Pak Kades bengi iki lak ibadah ujube. Leres. Nadyan biayane kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Wah Pak Nurdianto ki jan betul-betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur kuwi memberi cahaya. Dian kuwi pepadang. Bener. To kuwi nata. Dadi beliau menjadi kades kuwi nata memberi pepadang lan cahaya desa Kemiri. Wah, iki Pak Nurdianto. Nurdianto. Nggih. Desane Kemiri, apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. Kaki kabupatene melu Ponorogo. Leres, nggih. E. Ewadene kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. M. Masyarakate guyub rukun. I. Iki isih nglestarekake budaya bersih desa, rasulan, apitan lan liya-liyane. R. Rame kahanane bengi iki mergo gelar wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi. Terakhir I. Iki bengi ana garenge sing saka Semarang. Wah, meksa katut jenengan kuwi. Katute kudu digaris bawahi nganggo Semarang, Mas. Mergane? Mergo saiki gareng ning ndi kabupaten kota wis akeh. Oh iya. Nggih. Lah ya ora apa-apa wong jenenge ngedum rejeki. Leres. Kaya Pak Kades kene iki lak ibarate ngedum rejeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dana rasa, dana driyah. Ora lokak bakal saya kebak Mas Gareng. Pancen panjenengane Pak Kades ki orang yang sudah siap menjadi kades. Buktine apa siap menjadi kades? Sesuai dengan jabatan beliau kades. Kades itu orangnya harus memenuhi syarat 5 huruf ini. KADES. K. Karakternya harus baik. Karakter ki sifate kudu becik. Kuncine niku nggih. Nah, A. A, akalnya harus pintar. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. E. Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Wah, kuwi werdine Kades. Iki Pak Nurdianto ki kuwi. Iki memang tak lem-lem ki tenan Pak Nurdianto bengi iki tak lem pokoke. Sebabe apa kok dilem? Teko dok wis disuguhi gule karo sate. Enak ta? Aku kolesterolku pas dhuwur e. Ya meksa tak buntel, Mas. Go mulih. Go mulih no edan no, suguhan no. Ponorogo Semarang ki adoh teko Semarang dadi apa gulene? Loh. Sing nglegake sing nyuguhi. Disuguhi ora dipangan ki gelo piyayine. Tetep tak buntel tak gawa mulih. Tekan ngomah? Tak dol. Loh. Sampeyan iki dagelan kondang laris moko adur gule lho. Sik to, apa wong dodolan iki kudu wong sing ora duwe? Wong sing duwe ya entuk dodolan. Nek ya ora patut diparingi saka panitia Kemiri kok njur tekan omah didol. Lah weteno yen aku butuh det ta. Lho nyatane karo Pak Lurah ya wis dilunasi sore mau. Lah mergo wis lunas ki aku golek tambahan. Malah ora tenan aku tenan matur nuwun tenan ditimbali rene nek wis tombo kangen Mas. Nggih, ning ora mandek teko semene lho Mas Gareng. Babe desane lak Kemiri wis kok terjemahke kok jabarke. Kecamatane Jenangan. Apakah kepanjangan dari Jenangan? Je. Je ki jenenge camate mbuh aku rung tepung. Mergo rung tau nimbali. Lah. Nang. Namun demikian, lha iki. Nggih. Tetep panjenengane ya rawuh bengi iki. Nganti ora nimbali tak enteni. Dagelan kok ngincim ora? Ora ngincim piye mosok lu kadese wis nanggap kok camate rung nanggap. Yen aku ya isin. Loh, kok sik ta? Kades bersih desa ki mergo disengkuyung karo warga. Lek Pak Camat dadi kepala ning kecamatan apa eneng kok bersih camat ora eneng? Yo dianake. Dianake piye? Bersih kecamatan dianake. Anggarane? Loh, kok kades? Kades piye? Engko sing urunan kades-kades. Loh, Kemiri urunan saka warga akhirnya ditutup karo Pak Kades. Engko lek urunan kades-kades sak desa, sak kecamatan Kemiri, sak kecamatan Jenangan. Sing nutup kok sapa terusan? Lho sing anu sing matur anu warga lho Pak, sanes kula lho Pak. Pokoke sing baku ki camate ya kudu nanggap lho. Kowe iki tak promosike kok. Kowe Pak Camat nanggap tenan kowe melu apa ora? Ya melu wong ya rombongan kok ya. Lah ya gene ya butuh, wong kere kok sombong. Kowe iki rong jagongan karo Pak Camat to? Burung. Aku mau jagongan sore mau nalika panjenengane sambutan. Nggih. Panjenengane anu Pak Dalang insyaallah mangke duka mantu napa syukuran, kula badhe wayangan nimbali Ki Cahya Kuntadi komplit klasik tanpa dagelan. Pak Camat niku. Pak Camat pinarake teng pundi to? Pak, pitados mboten pitados, wayangan tanpa gareng udan deres, Pak. Niki mergo enten kula udane mandeg. Ha iya. Ning mau karo Pak Camat ditambahi ya. Apa? Kula ngusulke mbok mawi dagelan gareng-gareng. Oh nggih, siap mawi gareng Pacitan. Pak Camat ki ora seneng sing KW. Senenge sing original nggih Pak Camat. Gareng ya original. Heeh. Oh. Tandane gareng original ki apa? Ya biarkan penonton yang menilai. Oh iya. Jangan saya yang menilai, kok ndak dikira aku sombong. Heeh. Dadi yen aku ngene iki, yo apapun saya lakukan setulus hati, Mas. Nek lek dalang ngeten lho Mas Gareng. Pamane bapak kula Mbah Sukron Suwondo ya. Panjenenganipun sampun senior. Ketika ada generasi kaya anak-anake kados kula lan generasi muda, pasti akan didukung, disurung supaya lebih eksis. Padha kali jenengan, gandeng jenengan pun dadi gareng sukses sing original, kudune yen muncul gareng liya-liyane, sing liyane ditawakake men iso laris. Ya kuwi benar. Dan saya sudah lillahi ta'ala. Nurunke ngelmu maupun figur gareng. Kowe ngerti? Iki cerita sesungguhnya terjadi pada diri saya dan ora munamuni. Iki terjadi di tanah suci, Mas. Piye kuwi nalika Ki jenengan nuwun haji? sewu, kula cerita riyin nggih. Nggih. Rikala kula teng Masjidil Haram, teng Masjid Masjidil Haram, kula salat teng jaba masjid. Niki sak ret niki mboten enten sing nganggo sajadah, siji-siji mboten enten sing sajadah. Delalah enten wong manca, kula mboten ngerti niki wong pundi. Nggawa sajadah digelar teng ngarep kula. Dheweke trima salat ora nganggo sajadah. Niki sing dadi kula terus nurunke ngelmu gareng teng wong liya nu nggih niki. Mergone napa kula terjemahke, Mas? Nggih. Sakmono akeh wong sing disilihi sajadah guraku, dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Berarti saya harus memberi tempat pada orang lain untuk beribadah miturut kagunane utawa kebisanane dewi-dewi. Oh ngono. Ning aku malah tuwuh tanda pitakon, penuh dengan pertanyaan. Pertanyaanmu nggak? Banyak jamaah di situ, kenapa yang diberi sajadah kok panjenengan? Apa mbiyen, nun sewu, aja nesu lho. Ah. Sampeyan ketika haji ngene ngangge baju ihram ngene, jenengan nggih raine nggih putih ngoten niku? Yen raine ora putih, Terus? ning ragate rono nganggo rai putih iki. Oh iya. Berawal dari rai putih akhirnya memutihkan hati ke tanah suci. Nah, dadi jangan ngene lho, Mas. Pripun? Jangan melihat pekerjaan orang atau jangan merasa berkecil hati dengan pekerjaan kita. Betul. Tekunilah, telatenono pekerjaan kita walaupun orang lain menganggap hina atau menganggap kecil, tapi kita serius dalam menangani pekerjaan itu, paling tidak kita diberi pelajaran arti hidup. Ya, nggih, leres menika, leres. Lho, Nggih. ngene tak rewangi kok ngene iki. Nggo makani anak bojo, Mas. Dadi jenengan cetane sampun haji, nggih to? Nggih. Benten kalian rumiyin, gandeng sampun haji, menawi rumiyin menika anggere jumeneng kali bintang tamu kalian sinden-sinden menika mak-mek mak-mek. Gandeng sampun haji tur mriki Ponorogo banyak pondok, kudune ora iso ngangge cara kaya mbiyen. Demek sinden ki hobi. Kok iso hobi? Tegese hobi ki demek sinden ya terbatas pada dunia tontonan, ora tekan batine. Oh iya. Aku ora duwe perasaan utawa pikiran sing negatif. Tenan. Lho, Nyawang Mbak Tatin sing blenuk kaya ngono kuwi blas ora ana ketertarikan. Ya mung ngelek idu. Aku ki meh omong resik, kemersik-resik, engko yen terjadi hal yang negatif kok ndak diwelehke wong. Lumaku lumrahe menungso. Ning paling tidak setelah haji ora ketang mung 5%, 10% ada perubahan positif terhadap diri saya. Amin ya rabbal alamin. Kowe rasa takon aku dagelan kowe munggah haji, kowe terus dalang kapan munggah haji? Ayo tak balik wis saiki. Ayo. Loh, ya suwane genah sepuh jenengan, pamane dhisik jenengan iki memper. Aku iki munggah kaji ora tak omong-omongne kaya jenengan. Kok sik to? Munggah haji kok patokane umur ki piye? Loh, otomatis kan ya sing daftar Ora dhisik jenengan. otomatis kok, kaya mobil we otomatis. Munggah haji ki ora terbatas umur, enomo ya entuk. Oh, ngono. Heeh. Kar kowe niat apa ora? Niat. Wis daftar aku. Yo daftar ki kabeh wong daftar, nyelengi apa ora? Lha mbuh Bu Kesi sing nyekel duwike ya. Gene ya wedi karo bojone. Ora, kabeh ki rejeki, Mas. Heeh, nggih. Dadi wong iso rono ki kerejeken salah satu unsurnya. Nggih, leres. Oh. Nah, gandeng enten Mbak Tatin men saya regeng, men saya gayeng gitu. Nggih. Tur ya dienteni karo piyayi kene, aku nggumun ya. Apa? Lah sinden liya-liyane iki trincing-trincing ngono ki pamane ditresnani karo masyarakat lak memper. Lho, piyayine kaya dream kaya ngono lho. Jangan Tuwun melihat body. Lah terus? Lihatlah di balik body itu ada kelebihan apanya. Oh ngono, iya. Apa kelebihane? Ya takono dhewe, paling ora lah ya gajih, Ha iya. sandung lamur, ketelan. Nggih. Wong Pancen imut-imut niku. Monggo dayohe teko, monggo Mbak Titin jumeneng yo. Ganyangos. Oh. Wes. Putri aku Tinggal mapatno gelang ngoploso. Ambalen jadah kawe isin lakake golek salin kontol pitik. Sugeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Sugeng dalu. Nggih. Sehat nggih Mbak nggih? Wih, Sehat. Demenake ya. Hah? Demenake. Oh, temen. Demenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayu dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak De Gareng. Apa? Aku ijik lingguh nang kono lho, urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Hmm? Sapa? Ngonokan kuwi to? Mau ngandhake pini piye? Sapa? Mau nih Mbak Tatin iki kaya ngono kok disenengi mongko bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedakne ra wayang karo dalang? Ah, kowe lempar batu sembuti bokong. Tangan. Oh ya tangane ning mburi bokong. Kok esai-esane lho. Sing ngomong sapa? Iki cangike iki. Cangike iso omong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso omong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Arep nyalahne warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan ora ngarani aku dream. Hah? Ngarani mboten Pak Bu. Nggih. Ora ana warga kene ora ana. Wong kowe ora ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Malah luwih parah lho. Lho ning lak larang timbane. Larang ki pira wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku pira ora ngerti kok. Lho kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus pira-pirane ora tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Kae gur makelar. Makelar wo, mangko iki guntinge landhep tenan nih. Ora mung gunting kuwi apa peso cukur. Cilik ning cus. Cilik Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ingkang ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah kowe golek pacaran malah ngelek-ngelek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tak onekke makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku seorang. Kok ora menurunkan? Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin? Apa kowe arep garengi dhewe? Loh, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Heeh iya. Wong iki ora ana kowe aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak De. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ewangi ning kuwi padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngilani? Mulane jenengan lah artis. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh, olahraga aja keri. Mosok malah saya laris awake saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa sing bener Pak iya. Dalah. Ah ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi ki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya. Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Eh, arep ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Aku omong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to, Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan, nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak nggo kasur to, Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu ya, lemu makmur ayem tentrem loh jinawi Kertoraharjo. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Apa? Jenenge Mas Tulus, awake masalah kari lunglit tok. Ora yo padake saiki wis Awake rada lemu. Loh, sampean iki wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpang tahu. Tahune Iki. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ket mau ketoke ngewangi ning kok malah jelema. Monggo Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cumawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cumawis. Aja mbok tawake, tak boronge dhewe. Wah. Garenge rakus kuwi jenenge. Aku senengku karo genduk Tatin ngene iki lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Heeh. Oh. Mula akeh sing tresnani. Kok Heeh. kok iso ngingon jlombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku ngelem salah. Kok sik ta? Lah ngono nek sapa ngerti mau ya mau dadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo Cen bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah iya, tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa anane yen kowe iki bocah apik. No. Apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Nggih. Nggih, Mbak Tatin matur nuwun sik menyapa warga masyarakat Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Nah, yo Nggih, karana panjenengan kula saged sowan wonten Kemiri menika Pak Dalang. Kudu Nggih, kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken makelaraken kula, nggih. Lambemu padha karo Gareng. Lah, Aku ora melu-melu, aku ora melu-melu iki omong dhewe. Aku ora ngejok-jok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Reng. Oh, kok mempengaruhi wong ki omonge omong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. Lantaran apa-apa ki dalane rejeki, Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rejeki Tatin. Nggih. Nggih. Dongane piye, Mbak? Nggih, kagem masyarakat wonten Kemiri sedayanipun. Kecamatan ngendi, Mbak? Jenengan. Wah, hafal pisan. Jenengan apalah? Kene iki Kemiri jenangan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Parikan, Mbak. Amin. Ngono, dadi ngrangkep iki pokoke. Parikan to nganggo parikan to, Oh, Bren. Mangan roti cacahe 6. Heeh, betul. Layak lemu akeh ram. Mugi warga Kemiri tansah ayem tentrem. Amin. Nggih, ngono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus? Iki mau lho, lagi tak ombe iki mau lho. Eh, pariane apa? Ora, Batangane. kopiku kurang legi kok. Tak kira kok ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih Pak Bu nggih menika wujudipun Tatin Titot menawi jenengan dereng kenal nggih nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo Daerah Istimewa Yogyakarta nggih. Enten iki. Apa ngopo? Aku kan ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin Titot. Papat malah. Oh, malah papat ya. Heeh. Catur netro. Catur netra. Nggih menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa Pak Yoyo. Siap, Mbak, menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut Gareng. Ora ding, kleru tak tambah dhewe, Reng. Sorry, Reng. Nah, saploke entuk Gareng cadangan. Lagunipun tembang kangen, Kring Sret Budal. Lah niku semboyane, nggih. Kring Sret Budal. Nggih, mergo hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku. Amin, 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken Sambel Kemangi. Kula kintenaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa, Mbak, rapati jelas iki? Ki apa iki? Jane iso maca apa ora iki? Tulisane ora jelas kok ora. Saking kula. Alah. Alah, tunggale. Jajal iki iso maca apa ora? Oh nggih. Oh nggih piye? Pacane apa kok oh nggih? Lah nggih, oh nggih kok semrawut. Niswi. Oh. Apa? Niswi. Piye? Glebot Kerajaan Kemir. Sing Nggih. Pak De sing bener le maca iki. Misni. Misni. Nah, Saking kula Misni Glebot. Glebot Pak. Heh, pundi Bu? Nah, Glebot. Glebot Kerajaan Kemiri. Oh, Ya. nggih. Menika nyuwun apa? Aku wedi ana duwite. Dengaren biasamu. Ya wis kene ora apa-apa. Eh, kekuasane dalang aja ngono kuwi. Koren. Oh iya. Saru. Tatin kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus Yen awan dadi kotak masjid kae. Kotak amal. Tak amal. Salam Mas Cahyo, kula nyuwun gending Podang Kuning dipun bawani. Nggih. Sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Nggih. Matur nuwun ibu-ibu sampun ngladosi kala wau. Nggih. Nggih, mau ya wis foto-foto ta Pak De. Wis. Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh, rumangsaku aku ganteng dhewe. Kaya ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang, matur nuwun. Nggih. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, Sambel Kemangi bisa, Tembang Kangen ya oke, Podang Kuning boleh. Nggih, napa Pak Bu? Podang Kuning, oh nggih. Podang Kuning, ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, jan dar sini. Malah ndelokne bae lho. Ngagem bapak menika, Pak. Nganggo. Ngono kompliti. Adoh-adoh tak undang ke Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh, kowe iki omahmu lak Sentolop to? Eh, Sentolo kok Sentolop. Oh, Sentolo to. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud mung peksi agawe talining prangta. Swara iso nggo golekke tangan. Saka apike ya, Reng. Heeh. Halus manis nang semake Nderek wungon Pak Dalang, mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Mas Taslim. Wah. Mesti. Jenenge- Ugi Caksi Lover Ponorogo. Kok jan kondang temen to iki Mas Taslim, nang ngendi-ngendi ana penggemare. Pancen ki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal deh. Oh nggih, menika malam hari ini juga di streaming nggih. Leres. Wonten Kuntadi Channel menika sampun nembus 6.000 berapa gitu nggih. Alhamdulillah. Luar Nggih, biasa matur menika nggih. Cair lho. Cair. Cair cair apa? Niki mau saking Pak Waris Sugiono. Ugi saking wah, iki bocah iki dengaren. Jogja Monitor siap di Kuntadi Channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Orcarus Alaso. Lah iki lho, aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lah aku ngejak kowe dhek cemburu. Ayo. Oh, tenang. Sa, tenang, Sa. Iki du tipeku, Sa, santai, Sa. Tipene Tipemu apa? Gayane ora. Tipene tipeku kaya Pak De Gareng ngene iki lho. Ah, ora, tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene yang cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras, Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya. Iya kok ya jan. Wes wingkin kula lanang. Mau-mau ya iwuh apa wancine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngopo lho iki ya lumayan lho, Pak De. Oh, mau. Tolong, Mbak, aku siji diwadhahi tas kresek ya. Mas, aku loro ya, Mas. Iya, loro pojok kono, Mas. Goleki si podang jenah. Ya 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 ya. Ibu bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi amba. Nya Mbak Tatin gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe, ndak dikira aku nggo makelar atau korupsi, nya tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan, aku iki tau kira ora. Nggih. Wong kok ora adil blas. Loh, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus Sing 100 awakmu, sing 100 nggih paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. Oh, terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak De, Ade Gareng melu nyumbang apa ora, Pak De? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbangke. Oh ngono. Lah iki berarti aku disumbangke apa disai? Saiki sik. Saise. Heeh. Oh, iya. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak ngono. Apike ngendi, Pak Apa De? enek kuwi? Oh, iso wae, wong duit iki dianakke ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, celeh kene sik ya. Dikir aku kok. Cahyo kan kaya jenate. Piye? Ngapa? Arep bangun-bangun ngenteni sumbang. Telas niki wae, Mbak, nggih. Pripun? Telas niki wau. Sampun Oh, bola. nggih. Iki jane iki gatekke sapa to ya? Aku gur ngecek ngono lho. Ya. Salamun wong ana monggo lho, Mbak, dar dar lho, Mbak. Monggo. Ora usah mikirke do maem iki, jajake pengen dalange pengen niku, Pak. Ra, aku iki nglakoni lek ngene iki gur ngombe tok. Ngombe tok ora kena maem ta? Ra. Dadi dalang sing apik iki melu tirakat kaya panitia, kaya Pak Lurah ngono kuwi karo ndedonga muga-muga rampung wayangan warga masyarakat Kemiri sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin, amin, amin. Ora Jane ya bintang tamu barang kudune ora mangan. Nirakati sing mangga. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus? Dipeksa karo Pak Kades. Dahar, Pak Gareng dahar. Kok aku daraki ora rahap, ya tetep tak pangan. Oh iya, Mbak Tatin aja dahar lho bar iki. Aku memang belum, ayo. Lah ya bar iki aja dahar. Terus tekan kapan? Yo nganti sak rampunge wayangan. Terus nek aku semaput sapa sing gendong? Aku. Ning ora kuat ding aku. Ini mengarang gendong lho ket mau. Tatin aja mangan, mengko lak dipangan. Ayo. Monggo podang kuning Mbak Tatin titot. Yuk, dados. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Moteng-moteng mitir anggonku goleki. Sugeng laras, Pak. Nggih. Oh. Ayo, Ti. Nggih, siap Mbak Tatin. Mangke jenengan kudu fragmen karo Pak Gareng niku kersane panitia ngoten niku, ning jenengan bisa menyusun kekuatan dulu, istirahat sebentar. Oh iya, lakonnya apa ya nanti ya kira-kira ya? Ya. Hitungan dhewe. Trisirah Pak Dalang. Sirah. Terserah. Terserah. Ah iya. Aku ki apa-apa tadah kok. Nggih. Wong jenenge wah jan. Oh ya ora maido ya ditimbali nganti tekan kene, suarane ya tus becik apik, Mas. Cetha, intonasi terbaca. Nggih. Ambak nuwun sewu, piyayine pancen ya rada lemu, ning lelewane iki pancen milangoni. Mula akeh piyayi-piyayi sing gemes karo Mbak Tatin kuwi, ngono. Heeh. Pancen sapa jenenge iki mau? Tatin. Tatin. Titit apa? Titot. Titot. Heeh. Iki memang anu apa petingane nggon swara. Iya, heeh. Oh. Wah, ning ya ngladeni Tatin wis menggeh-menggeh aku wisan. Mergo apa? Umur. Ya, jejere wis sumuk lho iki mau, Mas. Jejer tok wis sumuk. Sumuk kaya cedak mesin open kok. Lah iya. Saking semangatku. Nggih. Nyobi gamelanipun ingkang pelok. Ha menika niki kagungane Mbah Sukron niki Mas Gareng Oh, gamelane. niki. Nggih. Gamelan sak wayange nggih Mbah Sukron. Mbah Sukron. Lah, Nggih kula pun bidal teng Grobogan mriku. Nggih. Oh, tak kira gamelanmu karo wayangmu mbok gadhekke. Pak kepruk kuwi mas kawin kok ngawur ya ora. Lah mas kawin wong jane ya nyandak lho kene kono ning kono awan bengi. Awan bengi Wah, wah. Siang malam. Wah, gedhen iki. Ya wong iki bapak dhewe sing duweni ora masalah. Betul. Pak Sukron Suwondo. Nggih. Mbak Birgita, yuk berdiri. Tak tang tak tang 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 tang. Oke. Wonten ing panggung. Mbak Birden. Mbak Birden. Ya, iki sak putramu ketok umurane, Mas Gareng. Oh, tuwa anakku. Iya ta? Tuwa anakku. Nggih. Tuwa anak sing ragil kowe mungkin kowe kalah tuwa karo anakku. Wah, jan sinden saiki iki nom-nom ayu-ayu. Heeh. Disawang enak, Suarane apik. Suarane apik. Heeh. Mung sayange gur siji. Apa? Ora gelem karo aku. Ya gak gelem aku. Lho. Saman wedakane putih kaya ngono, kaya walit ngono malahan. Kowe ora ngerti kok yen ki tak ilangi wedakanku malah saya elek. Oh, ora, jenengmu sapa to, Nduk? Nggih, kula Birgita Ayu. Birgita. Heeh. Ora, kowe iki cah ndi? Kula Kediri, Jawa Timur, Pak De. Birgita iki apa kowe anake Walanda? Ora. Lah, kok jenenge Birgita? Ya kae pakku mergo kemendemen mangane dadi aku, Pak De. Oh, dadi bapakmu ngombe bir kemendemen terus anak-anak kowe. Iya, ketoke ya ngono, Pak De. Oh, iya, mula Piye tanggoku ngono? Bener, tanggoku kae jenenge Chong Yang Ji. Apa kuwi? Bapake mendem Chong Yang metu anak siji. Iya. Oh, nek ora apa-apa. Masih apa-apa kuwi jeneng kuwi wasiat saka wong tuwa. Heeh. Mesti Lah, Mbak Birgita iki cara buah apa, Mas Gareng? Iki sing diarani buah anggur ya iki. Ha iya. Urung dipangan disawang wis seger. Ah, iya. Rasane iki seger. Lah, Mbak Winong iki cara buah apa? Iki Ah. klengkeng. Kok iso klengkeng? Ketoke lak ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Ah. Kowe yen mangan klengkeng ora waspada ngletak kentose kuwi bahaya. Lah, lek keseleken, Lho, eh keselek kelengkeng. Kok kelek to kowe iki? Klengkeng kok kelek. Kelengkeng. Klengkeng yo ora mangane siji-siji. Eh, ngono. Ah, iki klengkeng. Lek Mbak Dian Munasirah cara buah apa? Iki Nggih. iki jeruk. Kok Jeruk. Jeruk iki lagi disawang wis nyenengake. Heeh. Nadyan ora mencorong ning disawang tok iki nyenengake. Oh, Menyinke. Lah, jeruk kan akeh, enek sing legi, enek sing kecut. Iki Loh. jeruk apa? Aku ora ngerti wong aku ora tau dilat. Oh. Bener. Wong takone wong iki. Ora tau ndilat, biasane ndilati desel kok kuwi ya. Ya ora to. Terus kuwi Mbak Okva cara buah apa? Iki Ah. pir. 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 Pir to. Per. Pir iki yen tuku wong ki dikeki ya pir. Oh iya. Pir, buah pir. Ah, bojoku, awas nganti elek. Jambu weton Demak. Wah. Berarti Nyenyeger. Jambu air. Jambu air weton Demak nyenyeger ati. Oh iya. Mbak Tuti kayak sebelah Ibu Kesi. Lah, iki. Tapi kudu Mbak Tuti apa Pak De? Apa? Melon. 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 Nadyan wujude jaba ki keret-keret. Oh. Ning yen dibelah ngono ki dipangan seger rasane. Oh, melon. Melon. Iya. Mbak Lia, Mbak Lia. Mbak Lia. Liya sing di Sebelah Di Mbak sampinge Tatin. Mbak Tatin. Pace. Kowe kok sia-sia. Kok mbok sia-sia Kok sia-sia piye ta? Buah Pace apa manfaate? Pace ki iso dienggo jamu. Oh. Jamu apa? Jamu penurun darah tinggi ya. Gak ero, gak tau ngombe. Eh, Gak tau ngombe kok. Ora tau ngombe to? Gak tau. Engko yo diombe bareng yo. Pace itu ana manfaate, Mas. Ah, iya. Ngono. Betul. Nadyan kepiye-piye sindenmu kabeh bermanfaat. Loh, lah Mbak Tatin urung cara buah apa Mbak Tatin? Wah, aku ora wani. Lah, kok gak wani? Gak adil engko. Kok tak oneke buah mekrok ya. Wis mending ora wae Wah. aku. Ah, iya. Ning tenan yen Birgita ki isih sekolah wis lulus, Nduk, saya. Sampun lulus, Pak De. Sarjana seni niku, Pak. Niki luar biasa pesinden ingkang pun beto Mas Cahya. Kuntadi menika S1 semuanya. Nggih. Loh, harus niku, Pak De. Seorang wanita itu harus S4 berpendidikan. Niki tutik tok niki. Niki Mergo yen siji Pilek. Ya kabeh S1, kabeh Nggih. S1. Mula Loh, niki. Mbak Dian malah magister seni. Magister S2. S2. Jadi ojo sok nyepelekke dan jangan memandang rendah seniwati karena sekarang sudah sarjana-sarjana. Nggih. Nah, nggih. Iki Mbak Birgita pamundhute ya kuwi tembang kangen. Nah, nggih. Monggo langsung kemawon diaturake tembang kangen kunjuk dumateng sedaya kaya para pamirsa, para lenggah ugi ingkang monitor wonten ing streaming YouTube. Wah, iya matur nuwun. Delong-delong sik ya, Mas. Delong-delong sik ya. Ayo sindene mike diangkat semua. Wah, Ayo. Ayo. Mike diangkat kabeh. Wah, ruang saku iki jan agar lancine nyanyi jan kaya juragan. Iya. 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 Tak pernah ucap hello, pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau ya. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau, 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 Harimau melayang. Harimau melayang. Harimau. Gumyak regeng gumarenggeng. Cocok karo suasanane Mas Gareng, dasare ya piyayi Kemiri kene ya piyayine sayuk rukun cangcut gumregut anggene bebarengan karo Pak Kepala Desa mbangun desane. Nggih, leres tur niki nggih suasanane lak jawah, bar jawah nu adem dikeki sing bangsa anget-angetan. Nah nggih, dawuh leres. Ngeten iki wah jan bir temulawak iki mau jan. Bir kita. Bir kita iki jan wis ora guang samubarange. Nggih. Bawaan becik, rupa ayu, swara ya kepenak dirungokke. Nggih. Aduh. Menika wonten Nawala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang Cahya Kuntadi. Nderek monitor Kuntadi Channel ngantos tancep kayon. Salam kagem sedaya kru Madangkara, mugi tansah sehat bagas waras. Amin. Request tambal ban dari ayahnya pemimpin Sinden Madangkara Pak Marsono. Para tuane GP. Nggih. Kita Marsono iki sing ndi to? Hah? Para tuane GP. Marsono. Pak Mbak Dian Munasiro, Mbak Arka. Oh. Aki. Jaluke tambal ban. Nggih. Ah, Nggih. Ya dipinangkani men jumeneng neh Mbak Tatin ya Mbak Tatin. Ya, iki selane iki sik. Iki di oh, yang spesialke. itu ora tambal ban iki. Press ban. Press ban, ban press to. Yo dikancani Mbak Tubles. Puspa Lica, ayo. Ayo bantu bles. Nggih. Mbak Trihastuti, Mbak Munasiro. Ayo, nggih. Ayo iki, wah jan wis. Kok aku entuk sing cilik-cilik dadi aku ketambah gede. Ben anu menonjol awakmu. Maksud lo? Loh, awakmu iki lho karo sinden Madangkara kita jajar mak Tatin ki ora usah ditonjol-tonjolke wis menonjol dhewe. Kok iso? Kepinterane linuwih tinimbangane liyane. Oh iya, mula adoh saka Jogja diaturi rene. Heeh. Oh, Pak De Gareng kudu kuwi ta mesti sing menonjol. Ora, wedene iki rumangsa ya alhamdulillah. Mbok nek ingin ki ya ngomong wae ngono lho. Ora, wah jan sindene yoyo iki ayu-ayu kabeh ya. Sindene sapa? Yoyo. Oh, krunguku ya ana. Si ono. Wah, iya jampeng kuwi. Oh yoyo kok nyonyong. Memangnya minyak nyonyong. Nggih. Aduh, iki wis jumeneng kabeh iki, Bayu-bayu, sinden ayu-ayu iki. Saking mriki niku Mbak Dian Munasiro niki. Mbak Dian Munasiro cah ndi nduk kowe sayang? Madiun, asli Madiun Jawa Timur. Madiun. Nggih. Sinden saiki akeh Jawa Timur ya. Oh, tenan. Waduh, duh, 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 duh. Sing iki. Kowe jenengmu sapa? Okva, Pak. Hah? Okva, Pak D. Sapa? Okva. Aku angger jak omong wong ayu ku budekku kumat. Kok Okva. saged? Candi Okva. Kula aslinipun Wonogiri. Wonogiri terus Tapi besar di Sidoarjo, Surabaya. Lho, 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 lho. Iki Wonogiri ning besan ning Sidoarjo. Terus sekarang dimakan orang di Solo. Oh iya toh? Oh, wis duwe bojo toh? Dereng. Urung kok dimakan wong Solo. Tegese mangan bareng karo kanca-kancane cah Solo ngono lho. Oh, kowe lambemu karo atimu ora padha. Ya, penake sik ada Okva. Nggih. Aku Ah, sejaba bayi. aku Pak De, aku ditakoni Pak De kan kaya kancane. Ora usah kowe ngono ki kok tak takoni. Iya, tapi nang cepet aku nek suwe-suwe mah. Aku malah gila ya. Alah ngapusi gila apa ndek men mampir nang nggon aku tak kei entung ya dipangan lho. Sampeyan rasa munafik, pae wis kaji mbiyen rong kaji karo apa kaya aku karo aku. Lho, kentung to. Heeh. Terus piye kae, Reng? Mulane Jaman rong kaji kan sering mampir tenggen kula Pak ya bareng saiki kaji kemelinti. Mulane nggon aku kok ndilor dikidul. Sampeyan wong lanang ya ora pareng ngono kuwi. Mengaku, ayo mengaku. Eh. Wirang ki aja dibuka ning tempat umum. Loh, ora apa-apa biar mereka tahu bahwa Pak De Gareng seperti apa. Harus begitu. Loh, Biar. aku lah napati lasmone yoyok sik lagi aku. Loh, napa Pak Taslim iya lho? Kok sapa-sapa? Ora iki pokoke sak rombongan wis tau kabeh. Apa enak ayo kanca-kanca kembul Bujono Ndrawina. Wong kok kabeh-kabeh mampir ki dolan aja negatif. Tapi saya tahu Pak De, pas sampean tenggen kula nika enten sing ketinggalan. Apa? Kaos kaki sesisih. Eh, kira diwaca tulisane genah Yoyok ngono lho. Kok bola-bali Pak Yoyok toh? Lah memang kae bareng kok karo Mas Yoyok kok. Aku Sampean. kiwa dheweke tengen. Tidak mengakui. Ah, ngodiar. Semuci suci. Ayo. Eh, semuci suci. Mbiyen kaya apa? Jebule Pak Gareng ya ngono ta. Heeh, klemben-klemben. Andekno kok. Andekno kok karo aku kok ipat-ipat jebulane malah wis karo iki barang. Aku ya keloro-loro ya ngono kuwi. Aku terus terang aku ora ngakoni wong biyen ki aku pas mendem. Lah terus sampean tak ndemi lho, Dik. Lho lah piye aku malah didemi. Koclok kabeh. Niki Tuti lare Ngawi dadi Jawa Timur, Jawa Timur, Jawa Timur. Kowe ngendi kowe? Eh, Mendi sapa? Yogya Timur kowe. Kok ya Jawa Timur? Sentul. Yogya Kulon. Oh, kulon. Lah ya ngene kulon terus diputer dadi timur. Ya wis pokoke Yogya, Yogya, Yogya. Ya Yogya. Niki pun tepung sedaya niki wah penyanyine presindene Mas Yoyo ora ono sing guang pokoke. Nggih, pangestune Mbak Gareng. Mergo lek diguwang ya ndang ditemu wong-wong kuwi yo. Ayo. Pokoke Pak De, Pak De. Ditemu Agung Pengging, temu sapa-sapa. Pak De. Niki diguwak mboten purun, balik melih diguwak balik. Pokoke anggere dipecat sampe ra ngerti. balik melih pokoke. Enek Tenang, sinden anyaran lho Pak De Gareng. Ndi? Sinden anyaran datar ini langsung arep diantemi sinden-sinden iki ora. Nek tenan. Langkai dulu bangkeku ngono. Aku ora jeneng mergono kowe, ora ngelem mergono kowe ora. Terus? Ning kowe iki pencetak sinden bintang tamu ya awakmu. Ayo. Sindenmu ki wis dadi bintang tamu pakelirane dalang sapa wae. Iki tingkatane wis bintang tamu. Sing kuwi lho bintang 7 ki mergo mumet kuwi. Lho lho, sampeyan dereng ngerti talak ukur sinden madang karo Mbak Tolak Tuti lho. ukur. Kowe arep ngomong apa, Tik? Tolak ukur sinden Tolak angin lek kowe Madangkara. iki. Nggih. Tolak ukur mergo apik telake. Yo, pamundhute diaturake tambal ban saking Pak Marsono. Nadyanto menika jadul ning lagi ngetren lagi. Nggih. Ugi kula aturaken dumateng warga masyarakat wates njenengan ingkang insyaallah kula sak kanca Madangkara sowan benjang tanggal 17 Mei wonten Wates. Aku kosong lho kuwi. Heeh, ayo. Aku kosong lho. Kosong istirahat, awake nggih leren wis sepuh. Tawa kok malah kon istirahat.